Ibu Bupati asmane sapa? Bu Yuli to. Lah, ngerti aku sapa? sapa? Putra wakile Bu Yuli. Waduh. Benar dile kangkung. Mas Ron iki kok. Oh, Mas Ron. Iki ora ngaku-ngaku. Lah, Lah nek Mas Dion iki nek karo aku iki kembar. Cekrek. Kira Mas Dion iki bagus banget iki lho. Namanya sama. Beliau Mas Dion. Mas Dion. Kalau itu nggih Dion. Gandeng kala nama panggung sing dadeke rezeki. KTP kula Dion. Nggih, Dion. Mas Dion Mas. Nek ora Dion, nek Dion. Dion. Ngono sing Pak Dion ngono kok. Bapak Ino kok. Ubur-ubur ikan lele. Yuli Dion membawa semangat untuk rakyat. Apa saya? aku kan ana, Pak. Pak. Ana dalan nang pinggir sumur. Ibu Yuli dan Pak Dion membawa Purworejo tambah makmur. Dibawa galon nang pinggir kali. Apa itu? Bu Yuli Mas Dion merantasi. Ana dalan nang luare. Apa? Bu Yuli Pak Dion kula nyuwun bek. Wis tak kowe bawa. Apa tenan? Ada isi-isinya. Sesuk setoran lho. Iki nang kene iki kok para berarti karo kabeh sampe bakal ditangkap kok ndereke Mas Narko. Ya kan Kowe mau duwe karo apa? Pak Dion karo Bu Yuli. Kok bali tak amoni kowe. Oh, Pak. Ya aku sering bisa. Iki saestu Korea baru ini sampai syukuran Betul. melepas keluhan, melepas penat dan lebih kepada rasa bersyukur. Pemilu dilalui dengan adem, ayem, tentrem, ora enek alangan sawi Joko, masyarakat tetap guyup dan rukun. Selamat untuk Korea. Luar biasa. Seneng yo aku kono iki kok kena pilihan bupati kok. Pilihan RT mawon genting suasanane lho Mas Narko. Pilihan RT gamane beda Pak. Mas genting suasana wong lanang anggere jam 10 wengi metu kuyup mesti dicekel Mas. Dicekel Pak polisi. Terus bae mati. Wong lanang kuyup metu Jam 10 wengi jam 10 kuyup mesti dicekel. Tim-tim tenan. Mula kuwi aku ngene mbokek aku jam 10 menit waktu terus aku yo ora pas cocok iki jebul yo kocakake. Kok sarung wong ilmu kok sarung ki ora nek kok ngene sarung. Ugi ngaturaken bumi panggung. Ya bapakku ya komandanku. Pak Zainuddin sehat selalu dilancarkan rezekinya. Nika ditresnani warga masyarakat saestu. Betul Mas Galing luar biasa. Diri nggih kula mriku niku 4 periode. Nggih. Harus tugas di Purworejo sehingga kan diri ini masyarakat itu merasa kehilangan. Wis cocok. Pejabat sing rakyat niku Pak Galing niku. Ora rumangsa Kyai Luhur niku rumangsa kalau wonge dhewe setambah. Satu yang saya ambil ilmu kebaikan dari Pak Zainuddin Setunggal. seneng sedekah. Ya. Kula ndereke Pak Zainuddin mau kula srawung ki 11 18 sebelum Masehi kok karo Pak Zainuddin. Wis banget ya. Kula ndereke Pak Zainuddin sak mobil niku Mas Narko. Wah lewat Bangjuk enek cah cilik lanang udo ning tengah dalan ngamen ora katokan. Pak Zainuddin mudhun saking titian 500.000 nyore lho tuku kantong. Cah cilik muda Cocok dikai men tapi mau dikai Pak Zainuddin mandal 500.000 ning go tuku kantong. Subhanallah. Ora lo kak tambah pebebrak. Bukti Bangjuk Boyolali. Nek bocah SMA wedok andalan di ngamen ora katokan. Padha Pak Zainuddin mudhun dulur. Sak yuta nduk kanggo tuku kantong. Kula lak ya terus mikir to Mas. Guru ora katokan kok sak yuta. Bangjo Solo Tiko kula disi mudhun kok andalan kula ya ora katokan. Pak Zainuddin mudhun ki lek 5.000 kanggo tuku silat go cukur.
rambut tuku kathok ya kan. Rambut cukur ya. Rambut Oh cukur rambut. ini iki seneng kowe ternyata rezekine ora saya lo kak saya. Biasa doanya semoga orang Korea apa yang sudah penjenengan dedikasikan untuk Purworejo mendapatkan imbalan dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin.